Niki Pak Lurah wonten pundi niki wau? Pak, monggo. Mboten. Keramat lho Lek lagune. Apa to lagune keramat? He menungso kan. Oh, hei manusia. Wah, aku iso reoni karo sedulurku Nduk Mila. Nduk Mila kuwi nganteni dhisik sing nyanyi aku ning Semarang jak prawan cilik jaman semono. Oh iya. Prawan cilik. Iki ketemu. Oh, mula kok nyeluke Pak D. Mbasake anake. Pinarak Pak D. Omahku mburi kono Pak D ngono. Ya, Nduk, aku yang nek Pak D iki ya nek pas harian, nek pas ngene iki ya tante. Ora pakai weruh putumu to. Lah jadi ya pekewo. Ning omah delokke putune. Tekono Mila kae nom-nom aku bagus banget nang edapi-edapi nom-nom aku bagus tenan. Ning omah ki dandan ki delokke putune. Kakung mau jadi apa sih? Putuku lho karo aku wedi. Darani wong edan lho. Ning ya ben kok gelem duwite kok wegah karo wonge aku. Keramat ya, Lek. Keramat boleh. Keramat. Kuwi anu, wirul walidaini. Napa niku, Pak? Dadi anak ki kudu bekti mbi wong tua loro. Oh nggih. Aja pisan-pisan wani karo wong tua Loro. Iki wulan bakda, mula wong loro wong tua loro ki ya dibekteni, disungkemi. Ridhaullah ridha walidaini suhtilah wah suti walidaini. Ridane Gusti Allah ya ridane wong tua loro, dukane Gusti Allah ya dukane wong tua loro. Mula ning tetembungan wong tua loro ki barate Gusti Allah katon. Kula dongaaken warga Jambu Kulon sedaya bekti dhateng tiyang sepuh kekalih. Allahumma Amin. Amin Pak Ustaz. Ya diaturke kuwi keramat. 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 Napa meleh Pak Lurah wong dereng telas kok. Kok nek dereng kelas. Apa ya gur kekek kowe tok ngono ya. Ngono bar bodoi sumbangan dobel-dobel bareng kok. Katuraken sugeng kondharipun Pak Camat, mugi sewang-sewang. Nggih, penaringan sehat lancar. Lah, tuku tomat cacahe 3. Pak Camat, Dek Princess, I love you. I love you. Iya. Jam 12, Pak. Oke. Pak Babin matur sembah nuwun. Jambu alas anu sing nyanyi Mbak Nining. Iya Mbak Nining. Ya Bu Nining. Duet karo Mas Sukimin. Ya. Monggo Bu Nining. Nggih. Nek wayang dakwah niku mboten kok wayang Jawa ngoten nggih Pak nggih. Dadi wayang pengajian niku pun jejer niku wau terus pun bodolan, pun perangan gitu. Niki kantun limbukan karo goro-goro. Lah, Terus mingke terakhir setengah jam nggo nutup lakon. sekune dasare pun mati nggih Pak Ustaz. Nggih, mengke kajenge katok sisan, ngoten nggih. Yo. Jambu alas apa lali janine sik? Diaturke, jambu alas. Nggih, monggo nderek. Ya, jambu alas. Diaturke kabeh. Hey, hey. Pulang sedari kami dekat ngati ora bakal loro ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas manis rasane. Manis rasane Nadyan dilas tak anteni randane. Kelingan manis asem. Terus kelingan ramah kebuyune. Tresno lan kasih sayangi. Karep atiku pengen dadi cucune. Sampun Mbak Limbo macangi. Jan elok tenan. Mau anu Mbak anu genti, Mbak Lamse. Lamse. Ku mau lali janjine ku mau. Oh nggih. Beda kelingan karo janjine kabeh. Rak ngoten to nggih? Nggih, monggo Bu Lamsi. Nggih. Al wa'du dainun, janji adalah hutang. Nah.
janji harus ditepati, amanah harus dilaksanakan. Adil amanata ilamani tamanaka walakah tahun man konaka. Amanah itu tanggung jawab sok bakale disuni pertanggungjawaban benjang wonten ing alam akhirat. Mugi-mugi warga Jambu Kulon sedaya saged beto amanah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wilujeng slamet donya demi akhiratipun. Allahumma amin. Ya nggih, sing mirsani jek oke kok ora ngantuk-ngantuk iki. Tasih kathah niki, Pak. Iya, oke. Penontonipun full. Nggih, ya. Bolo-bolo. Monggo Mas Anggit. Nggih, diaturke. Saya wengi hawane kok pengen nyedak Pak Lurah ya, Le. Lah nggih Mbah Imin Dek Abri. Rasane kok kaya pengen nyaket to Pak Lurah ngono lho. Coba dicaketi, Mbok. Imanku ora kuat ki lho, no. Aku tak jaga. Apa iman? Imin sing nek godaan duniawi ki lho, Mbak. Oh ngono. Janjane kowe nang Dados nyuwun sewu. Nah, dados dalu nika niku intine kan halal bihalal. Ngoten nggih. Dados mengke kondur keng mriki kedah ngertos hikmah halal bihalal ki apa? Intine halal bihalal niku napa? Rak ngoten to nggih. Nah, setunggal nyambung tali silaturahmi kalian ukhuwah. Menjadi momen efektif untuk mempertemukan kembali keluarga, teman, tetangga yang jarang bertemu. Sehingga dapat memperkuat persaudaraan. Ini tadi pas sedulurannya tambah raket Allahumma amin. Siji contohnya gotong royong wau, gawe panggung, golek tebok dan lain sebagainya. Enten sing masak, ulah-ulah, nggih. Dua, saling memaafkan, membersihkan hati. Halal bihalal menjadi ajang untuk saling menghalalkan, menghilangkan dendam dan membersihkan hati dari penyakit hasud sehingga tercipta suasana harmonis. Dados harapannya pengajian dalu menika sifat-sifat sengkuni itu hilang dari bumi Jambu Kulon. Allahumma amin. Dadi iki diresiki cara tembuke niku nyuwun sewu dibersihkan dari sifat-sifat yang tidak baik. Nomor 3, penyempurna ibadah Ramadan. Kegiatan ini merupakan tindak lanjut dari ibadah puasa untuk kembali pada fitrah kesucian dengan berbuat baik sesama manusia, bukan hanya hubungannya dengan Allah semata. Tadi dono driyahi nyuwun sewu sedekah iso bondo, iso iguh partikel, iso tenaga. Niki yo hiburan, pengajian dan lain sebagainya. Lajeng meningkatkan kesehatan mental dan diperkuat rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Lajeng nomor selajengipun menciptakan harmoni sosial. Tradisi ini mengajarkan empati dan persatuan sekaligus berfungsi sebagai alat untuk menyelesaikan konflik sosial atau politik. Nah,
Soalnya nyuwun sewu akhir-akhir niki niku rada semlenget ya, saling menyalahkan, saling menjatuhkan dan lain sebagainya. Lah niki apa-apa reregan rada mundak, rada larang, pacek mundak dan lain sebagainya. Ra ngoten ta nggih. Nah, harapannya bar pengajian iki nyuwun sewu ayom ayem tentrem donga muga-muga perang dunia ketiga ora sida dadi. Allahumma amin. Lajeng ingkang terakhir mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Menjaga tali silaturahmi merupakan anjuran mulia yang mendatangkan ridhona Allah Subhanahu wa taala. Dados menengke menawi kampung Jambu Kulon niki pikantuk ridhanipun Gusti Allah pun golek rezeki ngalor ngidul ngetan ngulon serba gampil, ngibadah tenang nggih. Nuwun sewu unggah-ungguh tata krama budi pekerti luhur lumampah kanthi sae. Alhamdulillah. Allahumma amin. Jek ning pemendutani nyuwun sewu pepeling kalih tombati dibawani sik. Yo iki para pengrawit iki bawa sik dandang gula. Dindingane Mas. Urut. Urut, urut. Urut. Urut sing ngedram sik. Pak Bayan badhe bawa. Oh nggih. Oh Pak Bayan. Oh nggih. Pak Bayan. Pak Lurah kali Pak Bayan. Oh mau nyawer. Oh nggih. Mimin Apri munggah napa medhun Pak RT? Oke, kok medhun. Ayo Lek medun. Payu-payu yo. Yo payu yo. Ngersaken menapa Pak Bayan? Pak Bayan, Pak Lurah ngersaken lagu napa? Sing gayeng, oh ya. Oh iya gayeng. Gayeng gerajakan. Pak Modin. Ampun Pak Modin, mengke kula ndak ditahlilke malah. Ya. Gerajakan siap? Siap, Mbak. Anu mawon, Napa? ingkang seragenan apa dangdut? Oh iya. Oh. Dangdut. Dangdut. Ya, ya. Dangdut gayeng ya. Katresnan sejati. Ya. Nggih. Yo Kong. Dangdut Yo, gayeng. katresnan sejati. Ya, diatur kene. Oh njaluk Alfian nih. Alfian ya Le, Mas, Alfian Mas ini Le, Alfian. Ya, kowe dadi penggemar warga Jambu Kulon. Ya, Alfian ya Mas Alfian, aku nggo ayu-ayu ae. Ini yo. le bagus Yo. Aku nggo pancingan tok. Nggo pancingan. Kowe nggo sawang-sawangan Mas Agung ki lho. Lah iya. Mas. Kudu Agung Pengging lho, nggo abrakan napa. Lah ora nyawange burohke. Nyawange mburahke. Guyake ya. Maneman bojone ya. Ya Mas Boim ya. Ya Mas Boim ya, gayenge kajale gayenge. Ya. Monggo sedaya panitia joget bareng. Ya. Ya, Oke, bareng. Bos. Ya, kaya nek ning balai desa kae lho. Senam sehat. Dolenange terus uwak-uwak. Oh alah, nek ya tujune ya, Lek. Lah fungsine ngejak aduh iki ya nggo ngono-ngono kuwi. Dadi iki aduh iki ana fungsine. Lah ya pe padha lenange kok terus dipiting aku ya. 20.000. Aduh, seragenan. Min, seragenan min sing Sragenan Sing nggih. gayeng. Sing rame. Wonten pepeleng kalian Tombati raketan tunggal dicaosi saking SJS Sound System. Heeh. Nggih. Ya, diatur sik. Oh. Oh, bekerja sama dengan SJS Sound System. Iya. Manut kowe nok lagune sing gumiak. Oh. Dangdut meleh. Iya, jadi meleh boleh. Oke. Request lagune napa, Pak? Dangdut. Yo ndak selak bubar. Bukit Berbunga. Ya. Ya. Nggih. Podang Podang kuning, kuning. Pak. Iya. Nggih. Joget nggih, Pak nggih. Pak Ketua PKS sih lho, Le. Oh iya, podang kuning nggih. Podang kuning apa anu? Apa kemau bukit berbunga manut ces. Podang kuning Bukit mawon. Berbunga sih, Oh, apa Bukit Podang Kuning? Berbunga. Oh iya. Podang kuning sik ya ora apa-apa. Oh nggih. Gamelane gen mundi. Nggih, ning ape Bukit Berbunga ya. Podang kuning. Ya, engko bar kuwi terus bukit berbunga. Terus bar kuwi Suwandoro. Mas Pengging nyebut, Pak. Ya, Gersula, Pak. ngapa? Niku, Pak. Ya. Ya. Aja lali tanggal 29 April lho, Le. Apa? Pentas spektakuler.
April toh. Oh, spektakuler kuwi. Tanggal piro? 29 Apa? April. April. Pentas spektakuler wonten Randu Lanang. Karo Mbok Teng. Puspita. Anu kuwi sing presiden-presiden iku. Nggih, sing Kane gini Mas Boi. sing sedaya berlomba-lomba sambatan niku lho. Iki ya sembrono cahya. Oh, sing gone Mas Boi. Ning Lah ora ra ning pentas sinden-sinden iki kapan? niku tanggal 27 April, Pak. Nggih. Iya. Pak Ustadz Rawon nggih, Pak. Iya. Sindene 7 dosa. Wah, lah. Saksikan 70 sinden 27 April di RSPD Klaten. Mbak Lamseh Gambyong. Itu sing nabuh sedaya putri, dalange ya putri, sing ngendang ya putri. Ana sing 3 sing putri jadi-jadian. Aku kowe Adangiyah. Ora kok sik iki lho. Nek tanggal 29 iki aku kon mayang rone apa ora bunuh diri kuwi. Nggih mboten. Wong daerah kono kuwi ya dalang-dalang tok. Ingkang disuwun rak berkahipun. Berkahipun Pak, donganipun panjenengan Pak. Lah nek kula iki dudu dalang wayang tenanan, kula iki dayang dakwah kok. Penting pengajian, ngilmune masuk, dongaku wilujeng slamet. Ya ngono Amin. kuwi. Ngoten nggih, Pak? Nggih. Kaya Dongane niku lho Pak sing baku Yo, pengen kodang donganipun. kuning. Apa kuwi mau jaluk? Kodang kuning. Kodang kuning sik. Ya ya. Rame kan? Ya. Yo. Kaluyuran Keluyuran anggoleki sing tak sayang. mubeng-mubeng Mubeng-mubeng miterangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. man yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang besok neng kepang gancangan tak rindek sapa kadohan cari ngoseh dheweke ngaleh pencokan Tak jaluk keanjengite kodang kuning akewi pikirku komik seret ireng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga tiba bunga yen kelakon nyanding slirane yo ora bakal atiku bagi walian yen si kodang adu hati kebang ora ada atiku sanesaya cakra tak seranandi sun pikan Lute gendo yo ayo yo
sayang andundut ati kepranan ora men ora mangga atiku sanesaya datra sasranani kon mikatulati kandu. Terima kasih sembah nuwun Pak Ustad. Ditutukke sisan kuwi bukit berbunga apa kuwi? Oke. Nggih. Siap. Dintekke sisan. Oh bareng-bareng ya, Ya, hubungannya ya. bareng-bareng mboten napa-napa. Monggo Mbak. Pak Lurah dereng kelas lho Pak, monggo. Lho lah. Alah. Monggo Mbak Lamsih, Mbak Nining, Mbak Menu. Ya ndelak selak adzan subuh. Ayo. Ndak mertanggung Pak Lurah. Nyawer kok mertanggung. Wah, mesake lurah ini. Mesake Pak Lurah wonten nggih, Pak. Lurah tok rok-rok terus. Pon kondur to Pak Lurah menika. Derek. Halo. Wonten ngandhap sareng ibu-ibu. Oh lah nggih. Monggo pinerak mriki malih, Pak. Ya. Pak Lurah Pak Joko sing di syutingan bareng kan joget. Pak Joko Sasa monggo. Heeh, Pak Joko Sasa. Oh, Mas Joko. Joget kan. Iki Wayahe. Pak Ustad, dongane kok dereng diwaca. Wau pun. Dados wau dawuh panitia kan awal kula kan mau doa ngoten nggih. Tadi pas medal nun sewu selawat burdah wau kula ten mriki pun kula waosaken doanipun. Donga kula mugi-mugi warga pundi niki jambu kulon. Nggih. Panjang umur, sehat walafiat, lancar rezeki, sukses dunia akhirat. Pikantuk ridhanipun Gusti Allah taala, ayem tentrem, selamat dunya, selamat akhirat. Allahumma amin. Nyun sewu senten wekdal setengah jam nggih ngrampuke lakon ngoten nggih, Pak? Nggih. Dalang kedua niki, dalang kedua. Ayo dole ngrampungi masalah, mergone masalah ora mung ning Sengkuni. Kuwi mesti eneng sing dadi masalah, ya kuwi pimpinane. Gen dirampungi sisan ngono ya, Le. Ayo tak derekke, Kang. Mangowo paksi madura wancine atur kajangan raina sanesara wasing pagelaran kabeh kapite kangolo ketara awet iku apa joto Maha Prabu Duryudana alon hangandikandira ing para Pandhawa aja rumangsa unggul ana ing Tegal Kurukasitra waktu dene kinta Ratu Ngastina Duryudana isih baka.
takala naraba kresna tan tulus hanya gloring ing dara Kresna ditengah kanggo apa sawangen ana ing tengahing Tegal Kuru Kasitra kang maju ning palagan kang pungkasan ora ana liya ya mung Yayi Duryudana kang mengkono Dimas ilang rasa ewuh ana madyaning Tegal Kuru Kasitra iki Baratayuda kang pungkasan siadi kang bisa ngrampungi mula kang saka iku Yayi jroning perang iku ana loro kang angka sepisan menang karo kalah tak sawang saka kadewan ya siadi kang bakal nandingi kridaning Yayi Duryudana mangkono Kresna ditengah kanggo yen kersane Kakang Kresna ditengah kanggo kaya mangkono aku njaluk pamit sarta aku njaluk pangestu tak dombani saka kadewan Dimas Wah! Swengkahing rasa sumber lindhup bumiku onjing ing kang tak waspadake iki panenggak Pandhawa Werkudara Kakang Duryudana kakangku pancen dasar kapur nyutuh bektiku katur ana ngarsane Kakang Duryudana ora sudi aku nampa bektimu Werkudara aja wektu dina iki aja kira yen to perang Baratayuda jaya binangun iki para Pandhawa unggul ana madyaning Tegal Kuru Kasitra yen to Ratu Ngastina isih ngadeg jejeg ana ing Tegal Kuru Kasitra banjur kersane Kakang Duryudana kepiye ayo ditentokake ana ing Tegal Kuru Kasitra sing mati Duryudana apa Werkudara batang kang mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra iki mengko sapa dhisik kang bakal diolor gagak Kakang Duryudana kakangku yen to kersane Kakang Duryudana mangkono sak gendhengmu tak ladeni ketiban tangane Duryudana kelang sumpir kuandamu kuwakuku Pancanaka ora kelakon gangsaran
ngantos tanganmu Werkudara. Yo. Sing kanjeng langit kelap-kelap katon ing Werkudara Duryudana kakang kuhonwaran kowe nggawa gaman iki godho Kyai Rujak Wolo ampuh gadaku ampuh gadaku ampuh gadaku ampuh gadaku Ha! Wah! Ah! Ah! Wah! Awas! Wah! Ah! Hop!
perkara murka kang Dindi Yayi Duryudana iki wis tekaning pati. Yayi Werkudara. Kresna Jedengkayengku. Ayo. Wektu dina iki kumpul kan para Pandhawa. Kresna Jedengkayeng kok dereke.